Dadi perkara. Nika wau sida paksa. Dipaksa. Sida dipaksa. Sida dipaksa. Menika wonten pamulutan lagu menapa Mbah Demung? Pak piye mau pengertas wonten pamulutan lagu Capek Gunung. Nggih. Kalian Wau Temanggung. wonten tanggung. Nggih. Wau jantan saya nyuwun Pedang Kuning, ada juga tadi yang lewat WA itu apa itu gambyong tapi wis wengi ya Pak. Rasa ya Pak. Anu jatil, mesake jatil. Jatil. Pedang Kuning saged, Mbak. Nggih. Pedang Kuning, Pak. Nggih, monggo Pedang Kuning. Niki mangken wonten Mbak Nanda dan Nduk Fitri wonten Bu Fitri. Mangken kapure nyanyi juga nggih. Bawa ora? Kayak dindingane teng. Oh. Nadyan wujud temon paksi. Nadyan wujude mung peksi. Aja deklamasi terus ki. Ora. Deklamasi. Agawe talining pranto Halos aku ki manis nang goleki podang jenar ipo bunga ingat terus tiba nyanding bisa dadi tombo Sayang,
Gak